Milenor Biro. Bisa ngarep kula. Rahasia. Rahasia. Oke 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 oke. Milenor Biro sama enggak? Ya sak serku to. Pelantikan Kades Papua. Ah iki kita telewa mena iki ono de iki sing iki Kades mau mire koyo iki. Wah iki anu iki tarantula koyo. Sing Kades iki. Bayaran telung juta setengah paling guys. Seminggu loh ini, gak macam. Itu semesem ini. Kalau kat ini akan nikah man. Nah ini KBBS senior ini mau ditekannya paling buri dewe dan lu bayaran gede tapi gak bayaran tapi tim huru hara berani mati wedi luwe.